Wus maraino sumupeng jiwang aruno kadinetrane agara pusabdaning kukila ringkani koro saketer kini tunganingkun lerwo sing apine pantok pepetoken ayam wono Koko Prabu kula sakadang tansah sumadong dawuh menapa ing sakmangke kadhawuhaken dumateng kula Koko Prabu wah Yudhistira aja ming meneng wae apa kang dadi aturmu bakal aku lan adik-adikku estoke. Wah Yudhistira Dandung Wacana lan Danang Jaya Nekula Sedewa kula Prabu nggonku meneng wae ora mergo saka kepinginan bab kang tangeh lamun digayut nanging sejatine apa Dimas kabeh ora rumangsa uripe awake dhewe saya suwe saya nyaketi marang panitis kang kudu digoleki Dandung Wacana. Wah aku ora ngerti bab kaya mengkono kuwi. Aku ananing ming melu kula inggih namung nderek Koko Prabu. Kula inggih namung nderek mangerti kowe kabeh adi-adiku sejatine paukuman kang wis disandang marang awake dhewe mangatus 100 taun dadi negara kajiman ora iso nyumurupi marang para titah para menungso arasane urip dadi bayang-bayang. Wah jur saka kowe kepiye sak ngertiku ora suwe meneh kaya-kaya wis titiraga mangsa Dandung Wacana nang mburi kae dong apa nek ora gelem lak idyak engko ya sing sabar kepiye mengko yen pancen wis ana pratandha kowe sak adi-adimu kudu tata Dandung Wacana lan Danang Jaya
wes meraino sumubangi wengeruna kadinetraning kerep pusadaning kukila ringkani karo saketer kini tunganing kung pepetoke ngayam wono Dimas saka pangrasaku kok saya ora kepenak kados pundi Koko Prabu wah sinuwun kula ingkang sowan sinuwun iki yen ora kleru bocah prajurit nggih sinuwun ngaturaken kedawasan napa matur aja ngasih tumpang suh inggih Raden rikala semanten kula kadhawuhan jaga rumeksa wonten sak tepining Wonomarta banjur ana apa bocah prajurit rikala semanten wonten jalma menungso ingkang badhe mbabat Wonomarta kula tanggulake kula sak kadang mboten ket satemah wana dipun risak dipun babat Dandung Wacana Yudhistira kepiye kaya-kaya wis titiraga mangsa budha kabeh adi-adimu dijak mapakake marang satriya ayo Adi Danangjaya nakula setya banget
Wonomarta. Iki sapa yen durung mangerti marang aku? Aku Ratu Ngamarta, aku Yudhistira. Kowe sapa? Kula menika Wijakangka pambarep Pandhawa. Oh, kowe Wijakangka? Iya. Pancen rasaku aku wis krasa kudu ketemu marang Wijakangka dina iki. Marata aja ngasi selak urip wis ngenteni ana ing alas Wonomarta kang sejatine iki kraton Ngamarta. Lajeng kersanipun kados pundi? Mengertya Wijakangka, sadurunge aku manjing ana anggamu, aku titip yen sak mengko alas Wonomarta wis tinarbuka ana telung perkara wujuding pusaka. Lajeng menika menapa kemawon Prabu Yudhistira ingkang angka 1 wujud pusaka tumbak kala welang Jamus Kalimasada lang songsong tunggul naga. Inggih badhe kula estokaken yen to mengkono aja ngasi aku kesuwen nggonku nandhang paukuman saka Dewa Rikala Semana. Mapano aku bakal manjing ana awakmu Wijakangka Rikala Semana. Sang Wijakangka wis tinemu dening Prabu Yudhistira. Loro-lorone atunggal bebasan rangka manjing curiga ing rangka nyawiji dados tunggal kekalipun. Sedulurku tuwa ilang tak kedhepke. Iki ana satriya methuke karo aku sapa? Wah. Suaraku luwih gedhe to. Iki Bratasena. Sapa kowe? Takon karo aku Dandung Wacana. Ayo. Sedulurku ulungna rene nek pancen pengen golek istri lakon tak idak-idak kepeng. Wus.
aku mungsuh kowe kok dadi lemes. Wah, wong apa iki? Ing atase banting ya ora dadi. Wah. Yen ora kleru kok sing diomongke kakangku. Yen deleng wujudmu apa kowe kang bakal bisa tak titisi Bratasena. Wah, kowe kuwi sapa? Aku Dandung Wacana. Wah, en pancen kaya mengkono wis rasah kesuwen meremo mripatmu aku mlebu ngono ngawak. Wah, Pandhu bapakku tak merem. Watu osik kowe men cetha. Iki kono bocah cilik-cilik ya kaya awake dhewe. Jajal ditakoni nek ngejak dolanan bareng. Jenengmu sapa? Aku Nekula. Kowe sapa? Aku pinten? Kae sing mburi sapa? Aku Sedewa. Oh, lanang alas kok ya ana bocah cilik-cilik. Ayo padha dolanan. Arep dolanan apa kowe? Manut. Arep dolanan apa gandeng awake dhewe iki sing bocah-bocah. Ayo dolanan nggonku. Kok tak kei brambang. Brambang arep apa wong cah cilik karo mama brambang marake ra kembung kok brambang. Adi ana apa Kang Mas? Iki kaya-kaya sing dingendikake Saka Prabu. Ya wis awake dhewe manut mestine bocah iki uga urung juntrung pikirane. Arikala semana pinten tansen kang pinanggih dening Nakula Sedewa Nayanayu Baskara Titimangsa keparing jawata. Loro-lorone nyawiji Raden Nakula lan Sadewa dening pinten tangsen.
Dimas Wijdoseno. Wah, kangko kakang kuwo banjur sakwuse Ratu ing Amarta Yudhistira manjing ana raganing pun kakang sesawangan kang dadi gumebyar kaya mengkene. Dimas, wah, aku ya ora duga ora nyono yen sejatine aku mau ketemu Dandun Wacana bisa nyawiji marang awakku. Wah, apa pancen mengkono bar kakangku lelakone kabeh wis kersaning Jawata. Dimas kembar kepiye kula ugi ngraosaken rikala semanten jinak kula sadewa ugi manjing wonten angganipun teng kayu. Kula inggih Danang Jaya rikala semanten manjing wonten dasat kula. Wah, kabeh pemasa kersaning Jawata banjur kepiye bar kakangku iki katon wis saya cumetha jebul rikala semana nembe wawan pangandikan para Pandhawa ingkang bertek-bertek saking ketebian Narayana. Kadangku Pandhawa padha nang kene.
jebul sedulur-sedulurku padha kumpul nang kene. Inggih Kang Mas Narayana. Wah, Narayana kakangku iya. Dimas Permadi uga nangke. Inggih Kang Mas. Oh kok dadi aku iso bejo temen iso ketemu sedulur kono nang kene kabeh. Dimas pancen wis dadi jangkaning Jawata sak mestine. Apa Kang ana ing alas Wanamarta kasunyatane sakwise padha manunggal ana ing hanggane adi-adiku Pandhawa ingkang saknyatane alas Wanamartamu wujuding kraton kang endah warnane. Wah, banjur iki jenenge apa? Tak kei ngerti ya Di. Sejatine alas Wanamarta wujud sak benere kratoning jin. Ya uga iso diwastani kajiman. Marata saiki wis bisa kapresan marang netra wadat utawa manungsa lumrah Di. Wah, bejo bejaning awake dhewe mbar kakangku. Mula saka iku kabeh padha nyekseni alas Wanamarta kang saiki dadi negara ya negara Ngamarta ya Batana Kawarsa kuwi dadi duwene adi-adiku kabeh. Ya yo terus karepmu kepiye? Mula saka iku nanging kabeh kemau aja ngasih ninggal kawaskitan Di. Kowe ngerti apa ora? Wah, ono apa? Sak pungkurmu saka negara ing Kestina Kurawa ngetutke marang Nyadi kepengin julung tungkul merga saka pakarane Patih Sengkuni. Wah, bet biyen wong Kurawa padha licik, ora seneng yen duwe sedulur nampa kabejan. Wah, iki pelok pos lendro. Kentas klentes ora krungu saka kene. Marake bingung. Dimas Bratasena aja bingung. Dimas Bratasena aja wedi kangelan. Kurawa disingkirke Dimas. Wah, aja melu-melu tandangane.
panalinganira lumajaring lati cinandak tustra jumena kondok blekuduk mayar-mayar oleh kacau. Iki kok marake kaya ngene iki kepiye iki? Pengangkai para Kurawa gawe cintakane para Pandhawa kok malah jebul. Anak-anakku Pandhawa nampa kabejan. Wah. Kaya ngapa wirangku mau gawe aja mateni Pandhawa nang bale sigala-gala. Ora mati. Arep dilebokke alas Wanamarta men dipangan jim setan malah nampa kabejan dadi negara. Rumangsa kok ketoyong-toyong uripku. Apa-apa dadi ora dadi. Nek kaya ngene isin aku. Isin. Mulai ana Ngastina. Ya. Luwih becik embuh endi parane Arikala Semana Danyang Duna ya Pendhita Durna katon mirong ateges mboten wangsul wonten ing negari Ngastina badhe wonten negari Ngastina yen sampun wonten pocap jumenengan Ngamarta. Bagong mlayu-mlayu napa Bagong? Wah. Ndara Narayana nang kene to. Oh, aku nang kene Bagong. Wah, wis. Sampeyan iki teko-teko jedul ora kandha-kandha. Aku mlayu-mlayu, wah, wis kujur tenan. Ndara Janaka ki tak tutke, terus tak tutke disaut karo pendhita. Wah, tak tututi jebul malah. Wah, Pak kok payah tak kandhani. Kok ngono malah ngandhan. Mboten kula caosi prisa. Alah mengono kleru sithik ngono kok. Niki wae kula ngetutke Ndara Permadi. Ndara Permadi niku wah disaut kali pendhita. Terus digawa nang pertapan malah dirabekke. Oh,
bejo temen Dimas Permana. Oh, bejo. Nah, kuwi. Banjur aku karepe arep melu. Kowe arep melu ngopo? Iki barang iki tak kae ngerti niki nggih. Ndara Janaka iki malah oleh bojo. Nika menang-menang nika sapa? Ndara Bratasena. Oh iki aku ora ulang-ulengan ya. Ora sembrono kowe. Kok uleng-ulengan wis pokoke dok nampa kabejan. Iya Bagong. Pancen mengkono kaya dadi kersaning Jawata. Terus iki kepiye iki? Punakawan kan dibonusi ora. Kowe kok dibonusi kepiye? Liyane dolean ya aku ora oleh. Ayo payah. Mumet aku nek ngene iki carane. Iki ora sah digawe mumet. Lah kabeh do bejo e. Ya wis ora apa-apa. Kowe dadi jejering Panakawan garek melu. Wah, wis. Kaya ngono kahanan kaya ngono. Kamu aku gek nginceng ya kamu do dadi siji aku pengen dadi siji. Tak uyak tak bledek malah ka. Iki njur kepiye iki? Wis pokoke kowe tetep melu bendaramu ana ing Ngamarta Galuh saiki. Sawangan. Jebul kaya ngono. Kaya ngono kepiye Bagong? Wah, mau alas bung lewang-lewung kaya ngono kok jebulno dadi ya kuwi dadi negara Ngamarta kang nglungguhi bendaramu Pandhawa. Oh. Kaya ana pira wis syukur. Wah. Kae sing gedhe dhewe kae pendhapane kae Ngamarta. Oh, pusate kae. Ha iya. Kandhinge kae yo dipati. Oh, sing rondok dhuwur empyake kae karang kae nggone bendaramu Bratasena. Oh, iya. Nek cendhek sundul ha iki. Nika sing rondok rapet nika kae Madukara. Madukara nggone ya nggone bendaramu Permadi. Oh, nggone Permadi. Kae sawo jajar Bumi Kerataun. Oh, nggone Pinten Tansen saiki nekula sedaya. Oh. Kae cakruk nganggur kae. Kae dicakruk. Gasibu. Wah, gasibu barang. Wah, janes. Pak. Ngapa Bagong? Ini to. Aku wis kesel rene. Kowe iki ngerti sesawangan iki ora? Kakang Semar. Ndara Narayana nggih. Kula tak mriku, Gus. Narayana. Kakang Semar iki. Kakang Semar apa wis uninga? Den. Kula niku namung mendel mawon ing sejatosipun. Sampun ngertos. Kakang Semar wis pun. Nika to. Bab perkawis alas Wonomarta menika dados negari ingkang endah tanpa beda negara Ngastina agengipun.
Iya Kakang Semar. Lho. Halo Gareng Petruk, ana apa Pak? Ana apa Pak? Halo, saiki gumebyar. Andi ta? Kae, wah, apik tenan. Saiki ketok ya tong, heeh. Mbok rene kowe iki ora glendang-glendang. Aku saka kene wae kok, Gong. Men do karo tata-tata. Lajeng kepripun, Gus? Sekseni Kakang Semar. Menawa kadang-kadangku Pandhawa wis nampa kabejan nglungguhi negara kajiman kang sakmaune ora iso disawang nganggo netra wadah. Pase mayan ning nong nong iki ora nganggo werna-werna iki. Wah, kula nderek bingah, Gus. Terus nika Ndara Werkudara iki kemau bendaramu Bratasena merga arep dijulung tungkul kadang-kadang Kurawa. Wah, wis Kurawa ku jan bosok tenan. Bosok ya. Wis pokoke nek argae cintakane bendaraku werna-werna wae mbiyen. Dadi obong. Aene saiki dilebokke ala ning adil-adile sing kuwasa. Ayo. Bagong jajal ditileki bendaramu kepiye kahanane? Nggih, kula tutuke Ndara Werkudara. Sena kumregut ambyuring lare kumeleping tirta sumunduling wantes mulat risang nemburnama wow ora dadi iki mong Kurawa pancen licik basane arep ngewangi Pandhawa babat alas mengareng limpe. Wah ora minggat kelakon tak sapu barat.
pati kakangku iki Bratasena. Ayo endi negara Ngamarta ta sikilku tampanana. Sejatine aku sing ngeman karo Kurawa iya supaya bisa bali tak sapu sampak bablas kabeh.